Miki. Rewer-rewer. Ya Allah. Nggih, niki namane Arsyila Najwa Wijaya. Oh, niki Wijaya kan. Bapake namane? Bapake sing oh, bae. Sing tak sing to, bae. Nggih. Ya aku nek kleru kan tak. Darane Pak Wijaya. Niki ngen sinten dolanane ngen Mbak Najwa napa ngampir? Oh niki ibuke. Nggih niki ibuke. Putrane nembe tunggal niki. Kok nggih tunggal kok mboten ngeten. Mboten arep ra bakoni. Niki sing diaturi rawo Pak RT napa sak lurahan? Sing desa. Sing desa tapi tertentu sing kira kira semuanya. Semua satu sak desa niki gelar kabeh. Nggih kok anak-anak. Halan, halan. Lola. Nek sak desa yo bisa pinter niku, Mbak, kira-kira diperkirakan. Napa nih? Diperkirakan yang sing satu di undangan ini 80 anak. Mbak Dewi di mana? Iki Mbak Dewi di mana? Oh, nggih. Wah,
banyak ke. Ini kalau pakai rotinya berbit.
Terima kasih.
Thank you.